Mana kok tasawuf itu kok itu berbeda. Al-Quran itu ibarat berlian, tasawuf itu cahayanya berlian itu. Saben-saben itu berlian, saben-saben itu original mesti ono sing jenengi imi. Saben-saben itu mang asli mesti ono sing nyaingi. Pal wis ro Adidas ngono ditulis nek kene Adibas ngono ah. Sepatu tulisane sing asli Eagle lha ngoten nggih iku ditulis biasa Eagle ngono lha rek cili-cili yo iku sing asli iki lho Eagle sing situke wis sing bener oh gak yo wis Eagle iku opo iku iku lho Eagle iki lho Eagle wargane sing maca arek sing gak tau nggak sing gak tau seko paham ae. Lah nek sampean gak tau ngaji, gak tau istiqomah iku mang terus ngaji. Ngene iki lho ngaji. Sing ini iki lho ngaji bareng ini iki. Mesti sampean ke eram-eraman tatkilane wong sing iso dalil, wong sing surbanan, wong sing ku maca opo ae. Sampean mesti kesengsem soalnya apa? Sampean iki sing gak iso, sing gak tau ngapal lo wong ku mang apal ketepal pinter wong iku rek padahal wong ku mang apal lo tok bukan pelaku sejati paham? Paham? Lu kenapa ilmu atau tasawuf dinilai orang ini kok berbeda atau menyimpang dari ilmu tasawuf omongan itu tasawuf ya sungguh parasis tapi kok potongan kelakuan karena sampean iki pas menilai saat itu pas sing sepatu ini ta si paham lagi sepeda ponik ambek sepeda sing gawenen suwaru. Wah gurung menangi sama gawenen suwaru. Menang ya? Onder dile gawenen suwaru. Terus saiki mocing. Cinoan ngono lho, ya. Lho iku imitasi yo persis yo an. Tambah luwe apik. Dipoles-poles. Sholli ala Muhammad. Kelak polesane sepeda lengkap HP ono sing nek HP cinoan luwe lengkap suarane banter lah ngono ya ono maneh pengajian ngono sing dikemas luwe banter cangkeme ya ono dikemas tambah luwe akeh yo sing ono santunan anak yatim sing ono iku mang santunan wong tuwa ono maneh iku yo ono yo kemasane lebih hebat lagi. Tapi itu adalah suatu pencitraan jiwa. Tapi tidak betul-betul itu fil wujudaka fil ardil humul pendemen awak siro ing dalam bumi panyamaran. Ya wis kudu dipendem. Artinya apa? Wong ibadah, wong sedekah iku ibaraté kaya wong sing nggowak jarum nang ngone segara. Ora ana manéh ketemu. Sampe nek amal ya koyo sampean gua sing jenenge kumang koyo gua jarum nang ngene tengah segara. Wis aja dicelurupi maneh. Artinya apa? Wis aja diomongno maneh. Apa maneh kok ketokno wong kudu mlebune nang ngene lebeting batin nek jero lebet ana ing lebati lebat iku apa jenenge siri wasir. Nek wis ngrasa ayem dening Allah, nek wis petuk pacare, iku ngunu kekasih, yaiku kekasihne Allah. Tiada hidup ketentraman, tiada ketentraman dalam hidup, tiada kedamaian dalam hidup kecuali berkekasih kepada Allah.
dan bergelayut dan berpeluk dengan al-haq. Apa al-haq itu? Kebenaran. Selain kebenaran adalah kesesatan. Nek sampai mencintai Allah abadi dan kekal, sampai nek mencintai selain Allah iku gak abadi. S-A-G-B. Selain Allah gak penting. Lu lah ya gak penting ambe wong-wong iki. Lu sampai niki ojo salah dulu. Sampai oleh golek dunyo, jare sapa gak oleh golek dunyo. Nanging sampai nek wis iku mang oleh dunyo, ojo kesengsem kemantil ono ing. Sampai nek mencintai bojo sampean, mencintai sesuatu siapapun itu, mencintai iki mang delok pandangan iku ngono wajahe wajah Allah. Walillahil masyriqu wal maghribu fa innama subalu fa sama wajhatuhu. Ing jagat wetan jagat kulon ing ndi sapa sira ngadep. Ngadep iku masih kok pandangan wajhatuhu.